Kok iso adikmu lho. Jalure kok ngendi? Iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah, alah. Wah soalnya. Si Fohan. Apa? Si Fohan. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Hei wong kawa mambau letong. Letong sampai. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenis letong sapi. Dan serindile urung. Ono barang. Ini apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi ojo keweri Dik, ojo Dik. Lah nek kalah tingkah. Keringet ya. Ono eleren ngomong nyapa to? Kayak aku karo Golek ngempet goyo to. Kok polahmu nanti? Mboten masalah. lagu ayang-ayang tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Siang. sama nih gini? Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali yo an. Inggih. Neng dalem kene. Inggih. Luar biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jen remen saestu lho niki. Ah, iya. Ditanggap ping kalih langsung. Lagi iki yo ngatasé piyayi siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Ah. Anake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Oh, Bapak Tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak Kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Ya pas kosong loh. Pas jenengan. kosong lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus napa Pak Sob? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Neng jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dik nih kan Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok kowe bong salus ngono. Ketika kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko piye sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lebih penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun, you know. Lah sama denger ini kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten gitu. Penak ngeten iki jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijogo. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? kena piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Jenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama ning guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. Nah, Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki perkang mengenal. isor ya, Dik. Tapi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku Langsung termasuk krawo, Dik krawo. sabar Dik ki opo to kok so. Jabak irunge, jabak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. aku apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Gur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe piro? Aku wis papat loro. Lho, berarti kowe ketuaan. Yo ora iki sing kemplete. Loh, 17 sampe samene dhuwur aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Setanteng kowe, setanteng. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Isi.
Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Heeh. Yo ate mau omong nih wong adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku enek cah kondang, cah misuwur, cah populer biak wade. Saya niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek Niken iki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Kowe aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Opo? Wong tuwe aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok argumen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho ki nyapa ki? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra ndok gak beres nih kan. Ngopo? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu loh, Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Sadurunge kula ndadel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lagi wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong macem-macem. Amin. Wapo kok so. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Bedol es batu. Ya teng mereka kayak merdamai. Di situ enak sekali loh, Nih hewanya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Ho. Oh. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh. Inggris. Inggris. Inggris pedho Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo opo lah. Wes wah. Wah. Sungguh pu oi. Si wah fan. Oke. Bumbu pisi bu oi. Si wah. Apa? Si wahan. Sipoan. Aku gelem ah. Sira ngajak sipoan. Odo. Gak ta? Yo. Si wahan. Sipokai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Dua ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ah, ra. Gak iso. Itu Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Nggak, Gaza. nggak. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Oi. Hai mong ka ba ham bao tha le trong. Le trong ni sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge Letong Sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komen ki mare elok dik nikah iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iya serius sing rungono masa teko teletong sapi barang. Wonten pamundhutan. Apa? Apa? Apa penah?
Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Ngomong golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus contohnya kaya aku ngene iki apik nggih. Tawa. Terus lek pomo aku rabi sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan be angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit aku sing nunggoni ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem aja. Nduk Ken. Halo. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo, nggih, matur Mbah Sinten nuwun, dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking. Pak D. Oh, Mbak. Apa? Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dik Niken Salindri niku nek pun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Heeh, iya. Pas Suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara Wis kecamatan. luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Dah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri. Aku wis seneng kok ta. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Yes, gak betah. Aduh. Saya rasa Kaya bledek suarane. Dia. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Ndi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing digawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. niku teng ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane. Dik. Senenonon Ken. Ajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok. Barang Niken nyuwara sakmene kae klakep do ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk. Ya. Sumanding sihmu
Tak komen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek nggih. Suarane kowe kaya ngono. Bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketoke lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Ya. Yen was rina hingga rakri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Yo, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Tuh. Mas Dok. Dok.
sehat pokoknya gede. Ya. Niki luar biasa. Nggih. Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok kakak. Ah, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Oh, Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saya tuh. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu, Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Kok warauno? Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono, mahal sampe ngono. tak Prono ya. Heeh, engko. Tak celuk Mas Ardi ya. Heeh. Madep Prono engko surprise. Madep Prono. Aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kulek kena Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Kan sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Itu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya? Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi kok aja tak telak? Oh, tak Ayo spot musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Oke. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek kertas. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak Saja aku lagi kepengen kayak biyen-biyen pas aku tahu dia pacar ngeten-ngeten iki. Ya Iya. Allah. Weh, kau kembar ya? Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh, Pak. Iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo ya? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, ojo kuwuri Dik, ojo Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Oh, tidak dua teman anu pojokan kaya belek. Belek. Ini lho, Derek loro moto. tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, ini lho yuk. Sampean malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau lah. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Tadi sudah siap ya. Sampun. Ini Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, aso. Malu-malune wong cah elak kok. Tetep maju Mas, tetep maju. Aku takut. Ini kan. Mas, Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. aku gak tahu loh duit karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya, Bra. Yuk, serang aja kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawedi, ibaratnya aku ki niken se. Contoh se, contoh. Ini kan jelas. Diminum Saya Mas. langsung lah nek wong kok. Wis kono dhewe, urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ini lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti becahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku aja ngono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntilanak, anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi keringetnya ya. Ono eleren omong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kowe wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok mbok rempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kowe. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebenarnya aku untukmu. Dan Sebenarnya aku. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti jenenge kok Parti, kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal pentral kuwi. Mas Arti, malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang Ini satsuna loh, Mas, ya. merupakan salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras ya cake. Iya, podo nasib sampean ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya tuku Ayo. Ayo nyanyi mau. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. Nah, wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Ucaning sih mau. Pujan ning sih. Oh ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung-jagung. Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Panjen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan ngono kuwi. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo. Aku gak suka ini aku. Kenapa? tadi? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho. Dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti. Kahanane Lugu. Tahun lain. Yo, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sik ayo. Kamu ikut toh, cepetan Rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Biyon ki biyon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur e. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane?
Yo beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kucang. Katokku saka karung kandang. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sambel korek ayo soal watu Ning kali. lanjut no mas Sabar, Sabar, Dik, sabar, Dik. aku tak tak dewe lho iki Enggak, aku yang melok gemes. Aku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha jumeneng dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah kok kari. bahaya piye to? Kebakaran. Tek pemain tanggane. ya ra ngene iki berarti sabar Kalah. sabar karo Sabar. bojone iki manut Ning aku asine iri karo Mas Adi lho. nyapa Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Adi. Wis to, paling sampean ya komplete Bang Blete. nemen to. Pele banget tikungan anak. tapi lho untungnya gak diciptakne ning sampean diciptakne ning Mas Ardi Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho, sampean ngono. elek ngene wis komplete Elek wis komplete apa meneh dikeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gede. Paling gak ketok gagah nomor ndase gede iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. wis ya oke Mas Ardi sudah terima kasih Mas Ardi Nggih. sampai ketemu lagi yo gak engko Saya tak cium jauh, cium jauh. Kisbe. lanjut Pak Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Oke. Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Nah, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. enten Ana ya? bisane mong nyawang Oh iya. ha. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale yo ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh Nggih. iya. Pancen pakarya lah teng ing panggung ngeten niku. Nggih. Di kan Caraka, sawala, iki cerita zaman semono, padha jayanya, padha ketemu, iki cerita saka tuwa. Caraka, padha jayanya, ana caraka, padha sawala, iki cerita saka wong tuwa, ana caraka, padha sawala, ana caraka, padha sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya moko ketemu padha jayanya Ngapunten Pak iki Suwardi. cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh aku gitu. mau tak bola-balene soalnya ana cara kuku anu kuale Balik piye Ini to? sih bener. sing bener kan ana Ana cara caraka. Moko pedang. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Ayo doto sih, Dik. lah oh doto sik ya sik tak ngapalne sik ya Ya. bar iki nyanyi kuwi nah ya ya. Heeh. Yo Sindet Wijolaras Indonesia. Ajik, monggo. Nah, yo. Sing derek, Nduk sing niken derek. jen istirahat luwih dhisik. Ana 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 sapa jenenge Wanda, ana Wiwik sing nembang. Oh, bisane mung nyawang apa sak arepno cungpe ya ora apa-apa. Yo. Monggo menika bisane mung nyawang, mung bisa nyawang. Nah, nggih saking Sidoarjo. Oke, Nggih. wonten sing mirsani live streaming Pak menika. Nggih. Bapak Soib saking Jatirogo Tuban Bangilan. Oh, nggih. Nobar. Menika Sugeng mirsani. Nobar, teng Tuban nobar Pak. Nggih. Kosong. Nggih, menika saking Mbak Tribuana Dewi Nawangsari ingkang wonten Sidoarjo. Nggih, monggo pun aturaken lagunipun musik ya. Mas
Tak tok. Ya, Anu. ya. Bisa Coba nih, kaya nyaman. ngapa? Ya. Mbak, nyun sewu berarti geser niki. Ah. Mbak, ini lagi Mbak, halo, halo ting dong, agak sini. Nah, supaya ini Siapa? terlihat Mbak Retno Cumpe, Mbak Wiwi, Heeh. Mbak Wiwi, Mbak Wanda, Mbak Wanda, Mbak Wanda, Mbak Wandu. terus Mbak Wandu gitu. Heeh. Ya. Iki nuwun sewu Mbak Tri Buana, iki Mbak Niken urung apal lagu iki. Mula gen diwakili engko sedaya aturke meneh lagu nggon goro-goro. Mbak Niken masih sampai waktu goro-goro. Oh iya, ngono ya. Ya. Musik nggih Gong, bolo. Ya, coba kaya ngapa lagune mung bisa nyaman. Yuk. Ya. Ya, engko sambungun goro-goro Mas Komen Mas Dodo. Leh guyon karo Mbak Niken Salindri. Ya, mawis nembang cara jaman saiki.